Oh yeah. Yeah, eh. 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 Oh yeah yeah. Ah, eh. Oh yeah. Yo, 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 ya. Jer, Ah, ayo nganggo salam apa piye kok cer? wis bungah tanpa upama. Ana Ayo. ing wektu dina iki iso nggelar jadilan. Nek mau didhawuhi panitia kon sambutan dhisik aku, Jer. Ayo ditindakke Kang Pamit, Kang pamit, Kontrol. ya, Jer. Tak sambutan dhisik aku. Oh, monggo monggo, Eh. Pak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Niki nyuwun sewu, kula sandangane pendul. Nggih. Alhamdulillahirabbil alamin, puji kelawan syukur langkung rumiyin monggo sareng-sareng kita inggahaken wonten ayunan dalem Gusti ingkang Maha Kuwaos. Dene wonten ing dalu menika kula panjenengan sedaya tasih kaparingan mapinten-pinten kanikmatan karahmatan taufik hidayah sarta inayahipun satemah kula panjenengan sedaya kepareng nyawiji wonten dalemipun Mas Lilik sedaya kanthi manggih kawilujengan. Amin. Sholawat sarta salam mugi tansah katetemna dumateng junjungan kita Nabi Agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingkang tansah kita antu-antu menggah barokah dalah syafaatipun ngantos dumugi yaumul kiamah. Amin Allahumma amin. Amin. Penembahan sepuh miwah kasepuhan ingkang luhring budi lingangkung dhateng panjenenganipun Bapak Kiai nyuwun palilah Pak Kiai nika kalih gegladen sakwentawis ingkang tudat kinabekten dhumateng panjenenganipun Pak Babin kang tudat kehormatan kanca-kanca pamong ingkang tudat kehormatan kanca-kanca paguyuban seni jadilan langen turangga jati saking Plampang setunggal ugi ingkang tudat kehormatan Bapak Ibu sutresnaning budaya ingkang adiluhung sedaya ingkang kawula tresnani. Matur nuwun paringipun wekdal kepareng matur wonten ngarsanipun para Bapak Ibu ingkang kosepisan atas naminipun pemerintah Kalurahan Kalirejo estu ngaturaken gunging pamatur nuwun ingkang tanpa upami. Dene sedaya warga masyarakat wonten ing sangon kalih Plampang kalih saha Plampang setunggal awit sedaya panyengkuyungipun wontenipun pembangunan tentara manunggal masuk desa Sengkuyung tahap 3 ingkang sampun kaleksanan wonten ing taun menika. Estu kawit saking panyengkuyungipun Bapak Ibu warga masyarakat wonten ing Kalirejo mliginipun wonten ing tigang pedukuhan menika kasunyatan estu pembangunan wontenipun TMMD corblok utawi rabat beton saged katindakaken kanthi ingkang sak sae-saenipun. Emo saking sedaya penggalian tenaga dalah bondo ingkang sampun kaparingaken dhateng pembangunan menika estu saking pemerintah Kalurahan Kalirejo namung tansah DPDP wonten ayunan dalem Gusti ingkang Maha Kuwaos mugi-mugi awit saking kesaenan panjenengan sedaya tansah pinaringan lelintu saha ganjaran ingkang sak lengkung sak murwat sayarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Kejawi menika estu awit saking wontenipun pembangunan
rabat beton utawi corblok ingkang lumampah. Estu sak kamat-kamat ingkang pun kula wentah saking panjenenganipun Bapak Dukuh Plampang Setunggal. Bapak Dukuh kasangon kalih menapa dene Ibu Dukuh Plampang kalih. Tentonipun sak sampunipun pembangunan menika rampung. So rempit lan ugi wonten ing dalu menika gelar tasakuran minangka tamba sayah dhateng kula panjenengan sedaya nanging tasih saperangan bab ing samangkenipun tentonipun kanca-kanca panitia menika ugi badhe mempertanggungjawabkan secara administrasi ingkang katur dhateng Bapak Ibu warga masyarakat wonten ing lingkungan mriki pramila ing samangke ugi nyuwun kawigatosanipun. Tontonipun sedaya kagem evaluasi dhateng kula panjenengan sedaya lumampahipun wontenipun pembangunan ingkang kaadanan wonten ing lingkungan kula panjenengan sedaya. Bapak Ibu ingkang tudhat kinurmatan kanthi wontenipun Tentara Manunggal Masuk Desa. Programipun panci sedaya pun sengkuyung wontenipun swadaya warga masyarakat. Anggenipun sami nyambet damel menika sedaya kanthi kerja bakti utawi gotong royong. Jumbuh kalian programipun wonten ing pemerintah. Langkung-langkung daerah istimewa Yogyakarta ingkang nengenaken wontenipun kegotong royongan. Dhateng kula panjenengan sedaya mila sumangga kegotong royongan ingkang tansih kajagi sae menika pun uri-uri muring samangke ngantos dumugi putra wayah kula panjenengan sedaya nuwuhaken kegotong royongan nuwuhaken kasupeketan lan nuwuhaken kegiatan ingkang tentonipun kagem kemajenganipun dhateng lingkungan kula panjenengan sedaya. Kanthi mekaten ugi katur dhateng Bapak Ibu mbok bilih sasandaran sawentawis ngengeti bilih wonten ing wulan-wulan menika wonten ing wulan ketiga utawi mboten wonten jawah. Sumangga katur dhateng Bapak Ibu nyuwun kawigatosanipun sawentawis. Mbok bilih kala wancinipun anggenipun sami reresik wonten ing lingkungan kula panjenengan sedaya kanthi bakar ruwuh taribasanipun monggo geninipun pun perteni lan ugi mbok bilih kala wancinipun dalem menika pun kosongaken utawi pun suwungaken monggo ugi pun gatosaken luwengipun sampun pun cecerek geninipun ampun ngantos sing sak mangke mremen. Langkung-langkung mbok bilih wontenipun kompor. Menika ugi dadosaken kawigatosan kula panjenengan sedaya anggenipun njagi kula panjenengan sedaya amprih boten wonten kebakaran wonten ing lingkungan kula panjenengan sedaya. Bapak Ibu ingkang tudhat kinurmatan kejawi menika tentonipun kagem ngadepi wontenipun wulan rendeng ing sakmangke. Sumangga kanthi selaras wonten ing sawekdal menika kula panjenengan sedaya nyongsong wontenipun dinten kamardikan ingkang kaping 87. Anggenipun sami kerja bakti pun gatosaken wonten ing slokan-slokan sakiwa tengen kula panjenengan sedaya wonten ing pinggir adosan langkung-langkung mbok bilih wonten ing inggil dalem Bapak Ibu sami pun gatosaken ampun ngantos ing samangke wonten musim rendeng menika wonten toya ingkang ngembung utawi ngemplung menika awit ing samangke dadosaken resepipun toya menika kirang bejanipun dadosaken longsor. Lah pramila kanthi kagem njagi dhateng lingkungan kula panjenengan sedaya monggo sareng-sareng babagan menika pun gatosaken. Bapak Ibu ingkang tudhat kinurmatan boten prayogi kula matur kathah
Awit wonten ing dalu menika minangka kagem jampi sayah sakwentawis dhateng warga masyarakat wonten ing lingkungan mriki. Sakodar kuwaos kanca-kanca panitia pun sengkuyung dhateng sedaya warga masyarakat kanthi wontenipun swadaya gelar wontenipun jadilan sumangga ing samangke jadilan menika minangka panglipur sakwentawis. Katentreman pun jagi piyambak-piyambak ampun ngantos wonten rubido ingkang tentonipun dadosaken ribetipun lumampahipun tasakuran wonten ing dalu menika. Mbok bilih namung mekaten kemawon ingkang saged kita aturaken pinanggih lepat nyuwun pangapunten. Monggo mangke wekdal kita aturaken dhateng Kang Bejer ngantos dumugi sah cekapipun semoga anggenipun gegladen lan sakwentawis kita pungkasi billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pun bukani ura-ura Kang Bejer. Nggih mangke riyen kula tak matur sekedhi mawon. Oh nggih. Pareng toh? Oh monggo. Nggih, nuwun sewu kula makili warga masyarakat Plampang setunggal, Plampang kalih saha sangon kalih. Mbok bilih anggenipun nanggapi sakrawuhipun bapak-bapak tentara, bapak polisi menika kathah sedaya kekirangan. Mesthanipun kantenan tiyang dusun nggih. Saestu nyuwun pamunten kala wancinipun pas wis do teko kok urung ana kopi upamane. Nyuwun pamunten saestu menika ingkang wigatos. Ingkang kaping kalihipun matur nuwun dhumateng Bapak Lilik ingkang sampun menapa gelar wontenipun niki nggih gladi kula sak rombongan namung ngaturaken ageng matur nuwun. Pun anu luar biasa Kang Bejer wonten ing mriki kadosipun kanca-kanca menapa pamong kanca-kanca warga masyarakat menika tentonipun anggenipun nyenggata menika mboten wonten kedadosan kok gegatel mergo Sunda. Nggih. Nggih ampun ngantos. Pami wonten nggih sekedhi. Nggih. Matur nuwun dhumateng Bapak Lili ingkang sampun kersa gelar wontenipun jatilan. Menika kagem pentas wonten ing mriki. Mugi-mugi Bapak Lili sak keluarga tansah manggih ayem-ayem tata titi tentrem. Amin. Sedaya warga ugi. Nggih, mugi-mugi mboten wonten alangan setunggal menapa. Keluarga dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Ngaten menika. Amin amin. Nggih. Ha iki wis rampung borong Kang Pentul. Ah mangke kula ungake jenengan ura-ura langkung rumiyin. Oh, ura-ura. Wau tesih wonten sing kathokan. Oh. Lara jonggrang, Pak. Lara jonggrang. Nggih. Yo alon-alon kek dibukani Kang Pendul. Nggih. Lara jonggrang kowe pancen ayu tenan. Ora mokal tabuhi. Wah, lara jonggrang pancen kowe ayu tenan. Gung. Lara jonggrang pancen kowe ayu tenan. Mokal aku nandang kepranan waspada no prajuritmu kalah perang mula kowe dadi wanita boyongan yo Ayo karo tak papake Kang.
tobat kowe wanita keparat ora ngerti yen Bandung lanang ing jagat putra ratu pengging Prabu Damarmoyo aku duwe aji Bandung Pandawasa lara jonggrang manutoson pundhut garwa ya Bandung aku darbe panowo dadi sewu sawangi kudu dadi iya jonggrang panuwunmu tak turuti Rara jonggrang pancen kowe ayu tenan ora bokal yen aku nandang kasmaran waspadakno prajuritmu kalaberat mula kowe dadi wanita boyongan merang iki kanggo durung rampung bela pati kang Mas Prabu Kupala kang seda labuh ing wana segara tobat kowe wanita keparat ora ngerti yen Bandung lanang ing jagat ratu pengging Prabu Damarmoyo aku duwe aji sekti Pandawasa rara jonggrang manut toson pundhut garwa iya Bandung aku darbe panuwun candhi sewu sawangi kudu dadi iya jonggrang tak turuti panuwunmu monggo Mas Mbak Blitar kutha cilik kang kawentar dipeni gunung kelut sing ayomi Blitar jaman Jepang nate gempar peta pronta sing dipimpin Supriyati Blitar simpen awune sang nata mojo pait ana candhi penataran Blitar nyimpen awune sang nata proklamator lan presiden kang sepisan ana crita jare patih Gajah Mada ingkang bisa nyawi
wijeke Nuswantara lan uga Karna kang kondang kaloka ana tlatah lair wiwit cilik mula ora mokal Blitar dadi kembang lambe ora mokal akeh kang padha nyatake ento geni nuwuhake semangate ento banyu nukulake patriote
Yos. Ya. Ada. Ayo. Lah, alon. Goleki yo. Ojo. Ay. Ya. Ho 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 ya. Os. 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 Ya. Os. Ya. Os. Yo. Sabualas. Ora kapok. Ya. Oh, ada. Ya. Ho ya. Ho ya. Ho ya. Ho ya. Ho ya. Ayo jagani Cer. Ya, aku dol. Ho ya. Ai. Os. Os. Ya. Os. Ya. Lah. Yo. Ya, os. Redo mawon. Ho ya. Ya. Os. Pengarane ngang sore kang maguru kongso Ho ya. tetek katya putulo ora pantrit ning turangga esti rekata engkang aja layu sape Ayo. Alon. Ora oto eka tawa jeneng sira wani ngembe mriko mami Oh, yen nyoto prawira dang ketekno japa mantra aku ra bakal kikik para wajo sing ngolena tumeken pati halo bapak halo Marti siwi sinawang resmi ada Sinopo
ya, oh ya, oh ya, Karto oh ya, oh ya, oh ya, oh ya, oh ya, oh ya, Mereka tarto Pakartine Ngilmu luhur Kang tumrap ing tanah Jawa Agama ageme halo babu, halo babu, halo babu, oh bablas, oh ya, oh ya, oh ya, oh ya, Sekar pangkur Kang Winarno Labuan Kang kangge wong ngaure lan becik punika prayoga kawruhana adat waton punika dipun katulu miwah ingkang tata krama den kaestisia ratri yo ya, oh ya, hae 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 huk ya huk ya huk ya hae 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 huk ya huk ya huk ya hae hae jalan tadi, jarane, jalan tadi. Orang ati cek cek nang sekese turut lurung ketepuk krincing prok prok ketepuk jedil ya ya huk ya huk ya huk ya huk ya ya huk ya huk ya ho ah yo pak pos Bapak bojo ho ya pasar lagi ho ya pasar gede lore loci minggu kehitan kesasar ning bondo manan monggo Mbak Mas. Yo. Alah. Oi. Ya.
Oi, ya, oh ya, oh ya. Ketal, kenyas, ketal, kenyas, ketal, kenyas, ketal. Os, os. Ho ya, ho ya, ho ya. Ho ya. Ho ya, ho ya, ho ya. Ayo, ayo. Oh ya, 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 oh ya. Os, os, os. He a he a he a. Ha e ha e ha e. He a he a he a. Ha e ha e ha e. Os. Yo. Cabualan. Iku Ya, oh ah. kelakone kanthi laku lekase lawan kas lekase kas yanto sandi Putyo pangekesitur angkara Bening ngongkong tengara podaling watya manakar komoro campur swarane ketebuking lampat kuda nanti panggopo sur tambur gong beri surling lan selong beredo bong biamurahan ketya bedang kosong ya toh ya ya Ayo Cer, jagani Cer. Cabualas. Yo. Yo, iki kang betul. Ya. Oh ya. Oh ya. Oh ya. Oh ya. Oh ya. Oh ya. Os, os. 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 Oh ya. Ketal, kenyas, ketal, kenyas, ketal, kenyas, ketal, kenyas. Os, os. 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 Ya Jos. a Yos. yos yo la Os. Halo papu, halo papu, halo papu. Os. ayo Ot, tanda. Ot, cabualas ora kapok. Ot. Ot. Oh ya. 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 Oh ya.
Ôi. Ôi. Ấy. Hơ la hơ la hơ la hơ la hơ la. Ôi. Iya. A e a e a e ya e ya e ya e ya e ya e e e e ya he a e a e a e os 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 ya oh ah Hơ ya. Hơ ya. ya e ya e Hơ ya. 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 Sarung jagung rasane kebetan tresno tak rewangi korban jiwa raga mlaku adoh tan gersulo watone sesandingan agawetan trem rasaku senajan munggah gunung nora wegah watone tan sasumanding mung tansah eling sarung jagung rasane kabotan tresno yen tan weruh sedina kaya setahun sarung jagung abot rasaku Ya. Hơ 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 ya. Os os. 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 a e Os. a e Os. a e a e ya ya oh ya e a e ya a e ya Os. Ya. ayo ayo siap cer siap ke cer ayo ayo jagane perjurite dhewe-dhewe ayo e ho ya ha e ha e ha e ha e Trompet, trompet, kempul, mukul, gendang dial ketipung, gimbal, bonang loro salendro, salompet belok, jaran kepang jomplang, berae ngiket, mata mangap, pakap, kucang ganong kalia, bibra, muncot cokak, gunane yok prasojo kali gembira. padha paksa ora wegah wakir rokot nadyan namung sepele gedhe gunane desa ora sepi ing wanci ratri ramnan lunggah taksa panunggaling tuwa lan padha ayo kanca bebarengan ngamalake Pancasila. anjas moro hari mami mas mirakula warta dase
mutan urung layon aning kutha Probolinggo prang tanding urubismo karyomu tiwong ayu pun kakang pamit palastro wos bejane awak mami tan tulus mangestuni dia dasar kambing tur ajing ojo gawe wirang bismo moro ake patenono eman wong bagus yen kongsi tumekeng layon Kepyong anting-anting plera-plera milang miling coba waspadano bocah kuwi nggawa apa solait lakane pranyata anggemesake ojo padha ngece mengko akeh kuciwane kepyong anting-anting plera-plera milang-miling padha waspadakno bocah kuwi gawa apa salait takane pranyata anggemesake ojo padha ngece mengko akeh kuciwane sasameti sirep kang palawanara sadaya wus sabi kuling najan jajan nanging sangat
angin ipi sang rasika neka putra wis ada saking wiyadi ya tanda ya ya yos ya oi Angliatan ambon
wong wanita dasar nyoto kula sampun jajah praja Ngayoja Surakarta sekar kawis cinawe sekar melati dasar manis marati aduh Gusti sodare wangi pati geni pitong dina pitong bengi witing klapa jawata ing ngarsa pada salukune wong wanita dasar nyoto kula sampun jajah praja ing Ngayoja Surakarta yo iya yo iyo ayo doyong nang pinggir kali ayo ketong royong bangun negari mikul suket diantul-antul kangenku banget wis bisa kumpul waru doyong neng pinggir kali pamit lunga jagong dienteni ra bali benang lawe krasa among yen ora kowe aku emoh waru doyong mas doyong neng pinggir kali ayo moblong saiki ne ana ngendi tuku
Tada. Oh. Ya. Ya. Suarane kumuro sora apa taropo pendeperi kang mangungkung samyo sondiran saya mawurahan para prajurit tumuju kalangan Kolopis, kontol baris, baris kolopis, kontol baris, kontol baris kolopis, kontol baris, kontol baris kolopis, kontol baris. suarane kumuro sora apa taropo pendeperi kang mangungkung samya sesondiran saya mawurahan para prajurit tumuju kalangan Kolopis, kontol baris, kolopis, kontol baris, kolopis, kontol baris, kolopis, kontol baris. Suarane kumuro, suara apa toropo, pendeperi, kang mangungkung samya sesondiran saya mawurahan para prajurit tumuju kalangan kolopis, kontol baris, kolopis, kontol baris, kolopis, kontol baris, kolopis, kontol baris. Tada. Os. Op. Aduh. Ot. Op. Ya. Ho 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 ah ho ya ya. Ho ya ho ya ho ya ya. Yo. Ya, os. Biangkat sang prawara kusma Bagara kumi mangga keteri suarane tetep gumuruh tur pangri ing turangga
gambira tias ing ajure kembang suling kumandang suarane tulit-tulit kepenak unine kembang suling kumandang suarane tulit kepenak unine oh
orang lan kentrong ke tipung suling sikra kendangan Suara suling kumandang suarane tulit-tulit kepenak unine Wong iki sepur dur bayare
rondo manggon ngarep omahku yen roh aku dhewe goyang-goyong yen dhek ngerti aku namake carane mlaku saya digawe-gawe Kira-kira umure loro pitu ngapusi wis meh padha karo sing ning jejermu loro pitu ki anake kok kuwi apa karepe aku ra ngerti saben sore aku dikirim roti suwe-suwe atiku saya muda bingung kutu-kutu kepingin neng omahe kok dilala ibu pirsa kabeh diparingi ya saben teko rotine dibalekke pikirku tentrem kaya adate yen tak pikir aku kudu guyu dhewe ana rondo manggoneng sampingku yen roh aku dhewe goyang-goyong yen dhek ngerti aku namake carane guyu digawe-gawe kira-kira umure telu wis bener masuk iki wis meh padha karo sing neng jejermu pas bareng baline kok ya apa karepe aku ra ngerti saben sore Anake kon ngopi aku dhewe. dikirimi roti monggo suwe-suwe atiku saya muda bingung kutu-kutu kepingin neng omahe kok dilala ibu pirsa kabeh pirsa kabeh saben teko rotine dibalekke atiku tentrem kaya adate yen tak pikir aku kudu guyu dhewe ing wayah esuk jagone kloro rambe suarane bating kembroyo aduh senenge sedulur tani bebarengan padha nandur pari srengenge nyuner ngulon parane manu ing ngoceh ana wit-witan pating ceruit seneng atine katon asri donya saisine ing wayah esuk jagone kloro Jagone kloro. rambe suarane pating
Ayo. Yos, yos. Iyo. Iya. Ayo yo. Doa, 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 Ayo, ayo, ayo. Ya, alon, alon, alon. Ono sing maringi kelang-kelang dadi saksi monggo sliramu ra bakal nyidrani wiwit donya nganti akhir dowong bagus sing tak pikir-pikir. Iya, ya, ayo Mbak. Dek mau bengi mimpi ketemu ulo gede tur dawa Terus piye? ulane nyakot jempol sikilku sakwise nyakot ulane mlayu Tak picit-picit metu ketiye aku jerit aduh ngegilake apa to kuwi arti maksude impendek bengi banget nyeremke nek mau bengi mimpi ketemu sapa? ketemu ulo gede tur dawa ulane nyakot Kon apa? jempol sikilku Tak pilih kuwi. sawise nyakot ulane mlayu Tak picat matu ketiye aku jerit aduh
manungsa temenana nggonmu ngaji mumpung turung katekanan nolo ikat jurupati Ketut kaca arane wayang Abimanyu ra bisa kabur Ayo kanca padha salat sembahyang Tinggo sanggup ning alam kubur yos iyo Lila nono pamit mulih Pasti kula yen tete jodone Mugi enggal antuk sulih Wong kang bisa ngladeni slirane pancen napa jroning ati ninggal ndika wong sing tak tresnani nanging badhe kados pundi yen kawula satermo nglampahi yo yo oh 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 yo yes.